resik. Wis teko nengahe bulan poso lho. Nek meja barang ra resik isuk nggih. Nggon cepakan kok yen enek. Yo, saorarane penting mejane wis resik. Masalah cepakan yo pikir keri. Dene lek ndek enek cepakne yo malah ringkes jane nek cepakne. Dadi lek enek wong liwat langsung salaman berarti krosine ora usah didokne. Langsung salaman kaya sadar dhewe nek panganan. Mosok ya arep nunggu nih meja kosong iki. Monggo pinarak jenengan tiliki apa angin kuwi apa? Tapi kok ndak pantes. Kayak usaha apa lho niki yen arep iki golek jajan iki. Arep sambat nyamin. Kok jujuk-juke yo jurjuran sambat. Jurjuran soro. Sambat RT. Wis cewito ngurusi sing ini alah. Oleh mek kesel tok. Nek ndak sambat kaya ora kuat. Pas ngayahi lakon iku ndak oleh sambat jare. Moro dilakoni, moro ditrateni. Kaya ngrisi sikil meja iki kan ya telaten ya to. Mas orene apa-apane ngene iki lho. Dot pedot. Sisi aku ngombe iki kok. Sorry tadi. Poso-poso. Karo dene kok ngombe kok banyu lekong ngene. Ya minim yo bir to. Minim yo es to. Sing adem teko ati ngono kae iki. Po sambat Sri ya. Tapi lek sambat Sri kok ngisin-ngisin awakku dhewe. Oh ya wong lanang pantes e nukone klambi sak dedeg pengawe kaya sak jeroane pisan. Malah rono malah arep sambat kon nukone jajan yo. Berat, Pak. Harga diri lho, harga diri. Waduh. Mosok rono mukundu. Modal konsisten doang. Konsisten murah-moro jaluk sih. Enggak pantas, Pak. Iki menungsane. Iki jawane usaha apa piye? Kok dodol es coklat wae. Dodol gone nang kene. Kedatak legi pisan. Dua dolan gone delik. Ratek legi pisan. Sing arep nuku sapa? Oke, apa kuwi? Oh. Wis kok rada. Iki apa iki? Kok enek gondelane ngene? Kaya gocan laci. Tapi saelengku meja ku mbiyen ndak laci ini to. Ya, kowe ta teh. Bah, kadung po enak penak kok betot. Ya batin ku sikil meja kok 7 sitok endek tak padane sing dawa iki karepku. Lah kok sitok enakmu bakno. Terusno. Ora kere. Enak. Ndulmu. Karo ndelok sikil sak nggon-nggon lho iki. Kowe nyapu turut kene. Heh? Kacau iki. Kowe nek kene nyapu?
Aja bengok-bengok to. Nah itu ya kuping ora bengi ora krungu. Sapa bengok-bengok. Apa nih? Akal golek bagi-bagi takjil lho. Oh, alah bagi takjil. Burit. Aku burit. Nang ndi? Poso lho, poso lho. Iki luwe lho, hawane. Panas lho, Gian. Ora lho, dus engke lho, sik to gentenan tak teko RT iki lho. Kowe arep nang ndi ane bagi takjil ki? Budek wong. Malah budek-budekne aku. Diomongin budek malah krungu. Arep nang ndi bagi takjil? Piye? Budek meneh. Bagi takjil nang ndi, Nyungkul ning dalan kono Pak ya enak to. Lah bagi takjil nang ndi ya RT? Lah bagi takjil nang ndi? Lah ning dalan kono. Nang dalan. Enek bagi takjil ya? Golek. Enek bagi takjil. Karek nauri enek apa ora nek tak golek-golek apa sik goleki. Tekoni an saurangmu Z to. Lah ya aku ki sik golek lho, Yang. Tak suwai raiku lho suwi-suwi. Poso iki. Aku yo poso lho iki. Tak tuwonyo suwi-suwi kok. Tak pakane wedhus megang ngene. Apa? Adus. Tak pakane wedhus. Kowe iku lho panggah budek, kae tak pakane wedhus kono. Kok malah budek-budekne aku to panggan. Krungu. Iki ki poso lho. Lah kowe mancing-mancing terus lho. Ngelok-ngelokne to pembah tekan. Kowe dosa kowe. Nah tuh jatahmu kupingmu senewen kok. Budek lah rumangsani dilokne. Sik dibaleni nah. Ora mbaleni lha aku mek tek lho tek arep ning ndi ngono lho. Kowe jaremu golek tajil to. Lah golek tajil ning ndi aku melu ngono lho. Ning aku sik arep ning Balai Desa. Bagi tajil ning Balai Desa. Ya. Suwi-suwi malah kakean dosa karo kowe iki. Lah omong rodok banter titik ngono lho. Budak kowe iki budak. Oh, malah ngelokne. Ya Allah, aku iki dosa apa lho? Ndek kanca nek kaya ngene. Poso-poso ngelok-ngelokne wong wis dosa kowe. Aku ora ngelokne lho, aku ngomongin kenyataan nek kowe iki budak. Batek budek-budekne bature to. Dak kelar aku teh. Panas awane. Wis golek tajil kono. Lho. Ngopi tong urung genah, gue urung didoi lah aku. Tete! Teh budak! Teh budak! Lah ngono yo krungu ya aku muni liri. Ambil nggak bengerte yo aku lho. Ini apa emang? Ora ya ini iki lho pasti udek tajile ngono lho. Kamu di budak. Teh ya ini pasti udek tajile aku lek tekok ki. Mesti ngejak tukaran to. Sandalmu ujung ora. Nang di lokasine ngene iki, jemput tajil. Budak. Yo, Lah mesti udek ngono. akar ning Balai Desa. Lah bagi tajil apa mesti udek. Budak. Oh, engko tak parani. Aku nyusul ya, Teh. Teko RT. Jak omongane nyambung angel. Ah, terus kayak salin. Ồ, sao lấy gọi ra vậy mày? Là đi đây ở nhà làm pa hả? Aduh. Ya. Aduh.
Enggak, apa? Banyak belum, iya. Apa? Iya. Ada. Sampai nak nyanyi. Ini memang banget dan bisa. Pokoknya ini penuh. Lah nyamane kok lemes ngono poso-poso. Diadane lek ben semangat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dan Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadi buat layang-layang. Ini langsung enak. Aku mau kemana gitu. Ya kan ya. Jamilo, Jamilo. Aku Len. Kurang jame magrib lho men, masa ya arepe mokel. Aku ni mokel. Tak dan penemu. Adan dia adan ngasar ya mau. Aku memang dalam. Adan sing ndi sing maksud ki? Awak nak nabo. Kan biyen surane adan ya Allahu Akbar lho. Nah yo. Ayo pas. Kok Endi surane adan dene lho? umumane lho, Nyai. Kono mang ndi? Umum lho. Cangkemku kaya sing adan. Oh. Emang kowe. Oh. Jawaku ben semangat lho iki kok. Semangat apa? Semangat mbak ayo poso iki weh. Ora semangat batane poso mulai lemas lemes nele poso kaya ndak niat ya dan tiadani kowe malahan. Ya aku niat lho, Nyai. Lha go jeruk barang. Nah, ini ya ayo belum. Nyan. Ini padha karo sing sedia gendaan sebelum pegatan ngono ya. Ora lho men karone memang ngarep sewarungan lho saya. Lho. Ini lama ngono ya. Ini sampe ya. Ya lek ngono iki jenenge santri pekok ya ndelok-ndelok nggone to men. Wah. Ngarit ya ora nggih sarung, ya umume macak ngarit ngono kae. Ini lho ya, kasile. Ayo, bulan Ramadan. Anuan. Kan ayo pantas kaya. Nuansa Ramadan. Iya. Ya enak kok yo maca hati. Anak ye. Ya genahe to men. Golek tajil. Ya. Ya maksudnya nek bagi takjil gratis. Ya, jalan pun ya. Ya Allah men, lagi tahun iki lah aku ngerti lah iki masalah babakan dumduman panganan masukku, dumduman panganan telat info iki. Anu ya, tak pas iki tak soal anu tak goyang. Tapi masa awakmu ndak paham toh? Lah, nak paham aku iki. Padahal aku niat kurene arep teko awakmu lho mung. Oh iya. Ya maksudnya lokasine lho, aku kan krungu kabar toh saka RT. Jadi enek dumduman bagi tajil ngono lho. Lah masalah lokasine biasanya sing paham ya awakmu to. Lah lek ngene ndak goleki, biasane lho nggone ndi lokasine? Kita udah apa-apa ya. Ya untuk tahu. Nan, Yakin? yakin lah sumpah. Beh, lah iki golek info nang ndi lah? Awakmu ndak ero iki. Biasane blok kae bagi tajil sak kecamatan iki paham lho nggone nang ndi titik-titik nang ndi ero lho. Yo nyen saiki lain.
Nyamin ini saya tuh tadi nyamin saya. Oh, berubah total. Nah, yuk. Cek toke golek tajil apa ora? Mel apa ora? Nah, ibu punya pakai itu aja. Jeremu mang kok doi. Pas bahan memang aku malu. Model. Ayo ya. Budal. Nggone dhisik kok ngendi kok dadak? Nah, tahun ini ya. Ini masih panjang. Pancet piye maksudmu? Panjang ono ae dan bulan lho. Ini ya, ono nene. Awake mau men masih kenal lah. None. Ini men ono. Ya saya nang respon. Lah kowe ngono barang ya apal. Lah. Ya nang ini ayo. Lah mek kaji to wi. Nah, là uy, nhà tha em Thằng này nó đi ao Mà ai Oleh kaji sis. Mà, là uy nè Mình nhà ra đi Ui, nhà tù là mình lệ nó nhớ lên đi Mà bạn mượn mình sẽ nó Tamu kan kita. Ayo ke makan Là nhớ Lah kene iki dhenek sing pas apa jenenge ngedum nesuk nih, Men. Enak ya Em banyak mana lu tak tahu biasa lu Nah, buh air Bae wong nyepaki wong sahur, kok nyepaki wong buka. Air kau ni Nhớ Lah iso ketemu iki? Ya tak ngono Lek nggo suket barang ndak diwehi lho, Men. Lah, le Dijungkel lho. Sarane engko lek wis oleh apa jenenge tajil ya to? Heeh. Teng wis kisen kowe iki rusa. Ini ada malah Pe apa menaki yang ngono kuwi. Ya lek lu ya Yo. Ini ki bapak jan getunduk, Nduk. Lah nyapa to, Pak? Tahun ini kan ndak iso bagi-bagi takjil to. Lah jenenge sampean ora mulih to, Pak? Masalah iki kudu kuwi, Nduk. Bapak ki sing tahun dhisik ki ora nyekel duit. Pemane nyekel duit ayo maksa mulih bagi-bagi takjil. Walah, Pak. Bukan lek sampean mulih ora nggo dhuwit lho ora apa-apa. Lah aku lho sebagai anak nyawang sampean mulih sehat, waras lek yo demen to, Pak. Lah aku sebagai wong tuwek gek lunga ning adoh paran mulih ra nggo duit rak yo isin to, Nduk. Sik to, Pak, masuk sampean ndang nggo dhuwit, nggo Mas 2 kilo lho padha ae. Iki kok kaya mbokmu, Nduk. Pak e ndak digawa titik ae. Yo untungnya ora nurun sampean, Pak. Wis ndan gek ditata selak sore. Yo nak anak ngomongku. Nanapane. Wah, ini pancet. Tapi sing dunduman malah Pak Boy ngono. Ayo. Pak Boy sama ayo. Boy petak Bapak Sri. Lah, Maratuaku. Calon. Wah. Ini. Demuk lah. Yo gelem lek saya pun yang kono ndak mek oleh tajil tok sak anak-anake ra masalah, men cuma Pak yo malu. Niki, Mas. Pun Pak. Nggih, sampean dongakne aku seger waras terus anakku iki cepet oleh jodoh. Nggih, Pak. Lek aku barang nggih, Mas. Nggih Pak, kula dongakne sampean seger kewarasan nggih. Nggih. Masalah jodohne Sri. Kula nggih purun. Sithik lho. Kowe iki sugih apa kere? Ya alhamdulillah Pak, tasih kere. Lek kere lekno sampean sing bagian dongakne ae. Sri ben oleh jodoh. Nggih Pak. Monggo Pak. Nggih, lek cethuk bocah-bocah ngomongi Mas kon rene ya. Slantek. Sik to, Pak. Sampeyan iki ngowe titik njaluk donga wakeh men. Sing penting lek yo ikhlas to, Nduk. Ayo, pilih. Isin tapi lume. Apa pilih? Betah isin tapi malap. Iki pilihan sing kasarane ndak isin tapi warung dene, men. Ya isin tapi malap. Yo lek enak.
Yo rusak ngono. Nek sae men. Lah ngono akan cocok. Ayo, coba lagi. Yo ajo. Nggo nek pilihan. Nah, ngono ak mau. Boy. Tak betul aneh. Ayo. Diso. Wong mangan aja diso lah gelem. Sri. Pak, Pak Boy. Nyapa iki? Anu namung berita angkat. Piye tak apa iki? Lihat, dia sih ya. Maksudnya kapan sih Pak dirabekne? Lho, malah rabi piye to iki? Oh, ngono ya men ya. Bener. Pak. Piye? Adil. Woh, tenang le iki. Kabeh sing liwat kene wong-wong lanang wedok cilik gede, nom tuwek mesti tak takjil. Nyo. Ini Pak. Heeh. Nyo. Sri ya Pak. Kok Sri piye to? Ajil Pak. Sik to, Nduk. Awakmu ki panggah hubungan karo cah kuwi ya. sopo to, Pak? Gini Pak iki wis omong bolak-balik to, Nduk. Golek jodoh ki elek sing penting sugih. Lelek ngono ki koyo malih kaya buyut biyen to, Pak. Omongi buyut sing piye lho, Nduk? Ya amit to, Pak. Ya omongane kok sampean ngono ki kon golek wong elek tapi sugih. Lah dilalah. Wis ora sugih karo eleke. Nyelek ndak ngene Pak lho, Nduk. Buset to, iki cari tinggal apa to? Penak ya penano ki mosok kudu latihan muni wedok ngene to. Awake ono dilali. Iya ya. Tapi aja senus-sunu to, Men. Men. Ayo penate omongane. Lah iki apa dhewe ono neh? Iya, bener lah. Lah tapi lek iso dipalangi ngene iki liwat piye? Lep, bah. Nek wedok ya feminim. Mosok wedok berbosan. Ayo. Ya sido ben tajilnya jaremu. Anya, itu. Lah iki apa dhewe lihat tangan lho, Men. Nyobos oyen. Ya brobos lho, Men. Tapi iki lho tinggi apa gunane ket mang? Beh. Mau alamu. Dong oyen. Ya urung to. Maksudnya palangan iki ben piye ora genah to? Apa kok jelas nih? Ini oyen. Nah, ora nek wong liwat uwake. Nah, ora sampai tekne. Awakmu yang tahu wis cukup ya. Ya jane kurang. Lama ane palang nek wong liwat awake bolak-balik aman. Oh, Rono, ku tak ganti. Nah, Ganti suarane lho, saya. ayo. Nek aman awake mah. Ya iki, aman. Dengkulmu yo kok mandi ki mikir kena. Oh, ini yo. Feminim lah mlaku. Iya. Piye to? Piye? Ya, ini aja. Pak, kok supin to, Pak? Paling sik bodo ulah-ulah, Nduk. Oh, biasane sing liwat kene lho, Pak, akeh. Yo, iki sik jam pira to ya lek rada sore titik ngono akeh wong mulih maju barang. Men iki aman tenan to, Men? Aman aku. Enak aman. Ya kae. Iki tangane kok lancang. Apa ora melek kene meja tarik-tarik ke juwe dhewe? Yo, Boy. Nambah. Nyamin mesti tumen. Nyamina. Kancamu ki lanang apa wedok to? Wedok, Mas wedok. Kok persis kaya wong ndur kono to? Alah ora kuwi tanggoku kan lho sebelah perbatasan. Oh, alah sampean rondo perbatasan kono ki ya. Oh, Mas. Oh, alah kerep-kerep dolan rene, Dik. Aku yo kudu anyar kok. Sampeyan iki. Nggih. Yo aja nyabak-nyabak to, Mas, aku sira kedemok no.
Sampeyan kurang ora kuwi tak dileng. Walek kurang kalau jemuk dhewe, Nduk. Nek jero isik to. Tokno kabeh jale. Kok repoti to? Alah mboten, Jo. Nggih, Budi. Wis tadi jemuk kilo-kilo. Anu lek perlu sak mejane gawan oleh. Apa melu buka bareng ning omahe? Tangane lho, Mas. Ora ben akrab kadek. Ya akrab, kuwi aku teles kabeh lek ngene. Beh, kapan-kapan ya Mas tak barene. Anak rondo moning ngono gak gelem ngomong bapak lho nduk sampean iki. Halah, Pak gah. Aku wis bedhek. Ya wis ngono kuwi wengko. Lek kok omong iki dhisik ngono aku lek ya ndak lunga ning omah ae lan. Kan biyen lek rasa berubah to. Lah setu yo mau ning koyo ngono manget. Iki emang omahe ngendi lho? Ora takok ya. Golek info me Pak Lurah ngono lho, Pak. Lek Pak Batek kae. Lho, kok wis entek to, Nduk? Sing jero ki ndan ditok-tok ning kabeh kono. Sik to, Pak. Sing ditokne lho apa? Sing Sik to. jero lho entek. Sik to, Nduk. Lah mgawe pira to? 20 biji, Pak. Asal gini kan takon gawe 400 to. Lho. 400 iki lho jale duwite sampean pira lah ngewehne aku, Mang? Wong 100 lembar arek lek ngene, Mang. Bener 100 lembar, Pak. Tapi 2000-an. Ku totale mek 200.000. Mosok to, Nduk? Wong kok Lek aku ngitung mambengi kaya bener lho. 100 lembar. Apa mergo mati lampu mambengi ya, Nduk? palingo, Pak. Iki lek nontek pisan. Entek. Anu ae, Nduk, jemo dhuwit tuku nang ngendi ngono. Ndang. Opo sik yaine? Ki tukune. Heeh. Mesakne sing urung oleh ngono ki lho. Yo, sana tak tukune sikne ya. Oh, rada ndang ae. Sak magrib. Tuh, piye enak manuk aku. Enak loh. Ya kadang-kadang idemu ya masuk lho, Min. Ini ya kan kita tandun teko sesuk. Lah iya. Aduh, meneh kok ngono ya. Demi kalau balik ngono nah. Masak wis seksi nah. Wah, enak oleh akeh. Be, aku sampun lek balik mae. Sapa kemeng Pak Boy kemeng. Apa? Lha bokongku saya entek Dek. Mosok Domongi kok. Kowe ndak ngrasakne ya aku di ulang-ulang sampe kaya peyok. palaan. Heeh. Ya ngaman. Jadi orang pakai pun ya. Lah piye lho, sekali ngrepot wis tok. Memang? Heeh. Berarti lek oleh papat nih ya pengen telu, Men. Ya, kok malah nek oleh ngono. Tapi tenan kaya merinding kabeh ning awak, ulu kabeh ngadeg-ngadeg. Nah, iya. Ya nek iki kangane lagi lho ya iki lho mlaku. Iya lah ini golek barang-barang dipangan ya sing enek. Bu dikene ini lho ora piye-piye, Men. Men ndak panganan nyapu lho udur. Lah iya. Ya nek ini enak hasil oh. Lah iya, butuh ya padha wareg ngene kok repot to. Ya, yuk lho. Ya, sesuk nek enak-enak, awake masak lho enak ora. Ya lah iki sih oke-oke ae, Men. Kok cuma cak wedok liyane lho genio lho. Beh. Awake ora masak kok ndak layak aku. Aku jane ngene iki sungkan lho, Men, masalah bukan ini izin lho. Ini malah kok jak nakal aku. Aimu, dak. Hanya wes. Ya lek karo Pak Boy ini ndak masalah karo Sri aku jane mek sungkan. Hanyamu. Lah piye engko sono? Oh, aku nyedeki-sedeki suwi lho, engko sono malah goro-goro iki suara aku. Ora, aman. Oh, aku. Tunggang jawab ae. Aman ya. Oh, aman. Iki Mas aku nek ambal. Anu Men. Wis sore kek gatel ngono gulu. Lah, awake makan iki. Ya arep men kek si aku aja kakek aku sih teh. Aku wis ngomong lho Men, kowe sampe kowe goblok tak kode bolak-balik. Jeramu tanggung jawab. Omong langsung. Hup.
ndak usah udur. Dadi kelakuanmu koyo ngene wong to. Heeh. Ora mesti iki meng anu. Lumpukne ya men ya. Lumpukne piye? Ngono iki ndak mikir wong-wong sing bagian to masamu. Lah maksudku yo kuwi lho Sri kan akeh to saiki rondo-rondo sing ndak teko sing kasare mlakune angel jawab. Ndak usah selak aku krungu kabeh apa sing kok critakne wong loro iki. Namin lho nyatune. Wis bener omong angel mang. Ya. Oh, dene nyamin kok iku. Wah, gimana? Aku kan mek manut omong nyame. Lho, bisa udur-uduran neh. Sik padha ndak ngakoni salah iki wong loro iki. Ya, kowe kok maneh. Loh, aku kuning ngene mangan. Lek pas ngene iki perut kabeh. Nah. Iya, Kulo Sri, perut kabeh lho. Wes rasa umek, ayo saiki padha nang aku. Yo juta Sri liyane lho. Liyane piye? Yo iki dibalekne sing liyane aku tak karo nyame njupuk sini. Ora iso. Walah Sri. Wah, Heo, nyapa wi? Oh juta. Iki nyapa? Sadar, Yang. Iki ya sadar lho Sri arepe adan. Ada rakor nyapa? Ya nggih buka. Enggak. Alah stop enak men Sri. Ndak penak. Ndak penak. Alah bareng-barenge lho.